Lah piantune pundi menika? Weh, alah. Monggo Pak De Kumis menyanyi bersama-sama. Mas Benjo. Monggo Mas Markum pinarak majeng mriki. Monggo Pak Markun pinarak ajeng. Lumantar muda laras. Esok aman ning omah wis ora krasan. Keluyuran hang golek ising tak sayang. Mumpung mitir anggonku goleki ora krasa esok awan nganti wengi. Iman yen nganti liya sing nyawang. Kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kekencangan taridik saka kadangan sarwi ngoceh dheweke ngalih bencokan. Aja ngiji padang kuning agawe pikirku komeng. Seret-seret ireng tak sawang tambah manise. Ibu bunga yen lakon nyanding slirane ora bakal atiku kegiwang-giwang liyan yen si padha ngandutut ati kepranan. Neraman datiku sang saya sentikat pulute bendo. Katur Mas Joker wilujeng dalu ugi Pake Maudi Putri Karang Pandan Datan Kantun Pak DKU wilujeng dalu. Nggih Mas Rendi, Mas Anas, Mas BG, Mbak Fitri, Mas Trimentek, yo, Mas Suraya, iya, masuk Detomo, Esok awan Mas Sunarto bro, ati rakasan yo, keluyuran Wahyu Mulya anggoleki sing tak sayang. asik, Mas Yono. Mubeng mi Mas Ben. teranggon kunggoleki ora Mas Sutro. rasa esok nganti Iman yen nganti liya sing nyawang. Alah kleyang-kleyang tak sawang mencok ning ngepang. Kencangan taridi saka kadangan
Pak Mei sajak ngece odang kuning agawe sirah hukum seret ireng tak sawang tambah manise bebungah yen klakon nyanding sliran tau hatiku kekiwang-kiwang iya dengan duduk hati keperangan orang andong hatiku saya dodrang tak serani sentikat mulute bendo
pancen tresno aku Mbak Wilis pancen isi lakon Mas Amin goyang yuk Mbak Wilis jane wak muda laras jane elok salwa nada jemengglung suarane Mas Wawan Mas Susiawan iya Pak Marco najan aku bocah gunung topang tunungku ora susah dadak nganggo bingung yen to pancen tresno aku Mbak Wilis sampean ya arep nanggap kowe ya goyang-guyu wae ga lho Mas Samin. Kapan Pak tesih dangu? Dilongkas ketoke. Oh sunatan. Apa kowe ra kelingan dolan ning ana latar padha Pak Willy
suarane pitanta rame-rame satengahe dalan gedhe dampyak-dampyak kroceng padha asasoran kata kroceng rombong kangen tukang ngebut ngebut tanpa duka ora eling ing bebaya ning saiki kroceng kudu diatasi yen kebacut bisa agawe bapak wagian jane elok Mas Kao iya
Seblane peslon pungkruk. Ojo pijer nangis tak embas lendak badek kampung yen nangis pundak ibu bingung yo udah larase Goyang Mas Samin, jane elok tenan wae. Iya. Iya. Pak Markon Neng pertelon pungkruk walingmu karo aku yen jaluk dipatok wancine jagone gluruk aku budal metuk kowe karo teklat-tekluk rasa beratiku kutu-kutu tangan tampung karo seliramu terang alit sing ati rino wengi kabeh iki muga antuk jampi masuk tak sawang kembang netramu wong ayu prasasat kasih ramatu nalikane ana laku-laku Lis, dalem Pak kancile sing syuting mung sikil munggah kowe tok gambarku gek enek coba. Lah ya judeg kok ngono kuwi. Kancil Pak Markon disyuting kabeh ben ketok kabeh Pak Markon dhewe wae Pak Markon dhewe ning pertelon pungkruk nganti spene ora bisa tak balekake aku nunggu ana kene nganti tekan sore matur suwun Nggih, Pak sembah Markon. nuwun. Atur pamit untuk brajutan. Patang biru lampune disco. Awakku kuru mikir bojo loro. Bojo sing enom Loki sayang sing tuwa emoh ditinggal. Ya Sirahmu metrai sokuru Antum terus ngamas Uga antum waktu Mikir butuhe Mikir belanjane Jur saiki bingung atine Masuk deh elok dino aku neng kono
lampune disko awakku puru mikir bojo loro Ayo bojo sing enom dalem disayang bojo sing tuwa emoh ditinggal yo Asirah mumet ra iso turu dino mulai rono dik telung dino aku neng kene sing kesadino kanggo sapa sing sedino Lorane loro tuwa iki dadi wong kurang apa anggonku tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu ora bisa ditambani yo wis milya dadi bojoku apa bojone ya tresno dheweke wis milya dadi bojone apa bojoku bojone bae bola bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga wis milya dadi jodohku apa jodone wis milya dadi bojoku apa bojone boleh bali mung gawe gelane rasa tresno sliramu ra bisa njaga yo Terima kasih Mas Bejo. Project keluarga tansah suanding ayem tentrem pangajar rina lanangi bola bali ojo marani ati monggo Pak Paryoto kang ning ati sesarengan Mbak Tanas ya Mas Priyo Wiguno Mas Wibi Mas Gio Sugeng Lelenggahan ingkang sekeca wonten ing depan layar HP.
Gendol Mas Gendol Mas Patongan. Ya. Ya Wahyu Las. Suwindu suwe lawase Ya ya. tata lunga pamit karo aku dung ayu pepujanku ati susah mung kangen sliramu Apa sogo? Awak luka wayanganmu ngeriku atiku yo Rino wengi rasa kangen rapi semari amung batata kang bisa nambani Keangele. Sumanding ana ing sisihmu. Nggih, Pak. Mbak Monggo.
kalih welasku anane mung siki sing tak duweni daya-daya ganduli daya-daya nangisi sandung-sandung aku maksane atimu kapok metumbang tak gawe-gawe dhewe ra iso ngukur kurang kesadaranku kekarepanku yen pancen dadi siji iso ngrumat lan baturi tekan iso nganti petok mati durung kewujud kowe kesusu mutusi aku sembrono ning rasa piro malah dadi perkara nanging rapopo ketulo-tulo dadi tulisan kanggo cerita tuwa muda laras lagi sakno Studio X Multimedia. Anane mung tresno kalih welasku anane mung iki sing tak duweni daya-daya ganduli daya-daya nangisi sandung-sandung aku maksane atimu kapok meh tumbang tak gawe-gawe dhewe ra iso ngukur kurang kesadaranku kekarepanku yen pancen dadi siji iso ngrumat lan baturi tekan iso nganti petok mati durung kewujud kowe kesusu mutusi kekarepanku yen pancen dadi siji iso ngrumat lan baturi tekan iso nganti petok mati durung kewujud kowe kesusu mutusi aku sembrono ning rasa piro malah dadi perkara nanging rapopo ketulo-tulo dadi tulisan kanggo cerita tuwa Udah laras. Oke. Ganjel ya.
midhangetaken. Masuk Mas. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang Ayo joget kabeh. aku iki nggonku tresno. Neng nyatane sliramu ngarani ati aku ora iso ditambani. Mripat iki ora bisa tak kedheni. Vokal Mas. Ya la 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 la. Terus sliramu Jejer dheweke ati tresno umpara nafsune asmara. Mas Benjo Lali aku yen nyanding wanita Biasane liya. ninggalkan tresnan. Wis pilihan sayangku apa dheweke. Wes pilihan. Wis pilihan dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe kenaning rasa. Rasa tresno sliramu ra iso jaga.
Bariku Tresno Sudra ngene. Iya, Bablasane Tresno Sudra. ning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa tak suwun rina lan wangi muga-muga Gusti ngijabahi sekapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene yo oh iya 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 taun nono windan nono ing bojo ing tresno balung mangko bebasane mung katon sliramu wae hae Bablasane Tresno Sudra kelebus. oke aja lali pawalengku uga mono kang mas janji-janjimu aku kang setya satumu tak enteni nganti saelingmu Tresno Sudra yuk di tak belani nganti tekan pati tresnaku mung kanggo sira kusuma ayu sing merati rina wengi ra bisa lali tansah eling esmu nganti kapan aku ra ngerti bisa nyanding sliramu abote dadi wong sudra tresno tulus ora dipercaya wong tuwa ngumbar sujana tansah ngira aku wong durjana pancen dalan sing tak liwati ngalor ngidul paribasan turuk lesetan uripku tansah cedak pacoba wong bagus tak ati
Lebus penutupnya ke bajing loncat rampung wes. Lebus bajing loncat. Bajing loncat nanti ya. Dalane rame atiku sepi. Angen-angen tresno dibales tresno. Nyatane tresno dibales matur nuwun. Wes sayang sempet nyaman kok malah ngilang. Melungo angel bertahan lara. Nyoba selalu ono meski berono rasa. Rasa sing jebul tak rasane dhewe. Kepacut sayang ngei harapan kowe milih liyane. Langite peteng udane soyo terus mlebu tekan atiku yo cedake karo aku nanging atimu dinggo wong liya. Wes dalane dadi pelarian ikut liramu sing lagi butuh hiburan. Aku sing sayang, aku sing berjuang. Biar kaya biasane bagian sing larani aku ae. Wes dalane dadi pelarian tinggo sliramu sing lagi butuh hiburan. Aku sing sayang, aku sing berjuang. Bagian kaya biasane bagian sing larani aku ae. Yo bajing loncat. Bajing loncat ke astana aduh apa-apa. Api lepan daro sate tiagana. Bajing loncat ke astana aduh ya aduh. Ati lepas naro sate tiagana. Bajing loncat Bapak Ibu sekalian, Kakak telah semantolo sekadang saking muda laras. Tujuh
Iwan ada. Wabil wonten kirangan pun ngapunten. Aku Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun matur nuwun.